yoga-yoga. Ngene lho. Sampeyan kudu ngerti. Pripun? Pancen aku dosen. Nggih. Ning nuwun sewu. Sing jenenge dosen sikil lak loro. Nggih. to. Sikil kiwa karo tengen. Tengen iki tak nggih ning kampus, nggih mulang karo mahasiswa. Nggih. Sing kiwa iki tak nggih nyukupi kebutuhane keluarga. Nggih. Lek aku ndalang kaya ning kampus ngono kae, Kurup Data Pitonono nggih ngono terus ora enek wong nanggap. Mula sikil kiwaku tak jokke pamrih men apa ditresnani karo warga masyarakat. Carane ya ngono kuwi, ya njarake winong, njarake sinden ayu. Pamrih apa men masyarakat terhibur ngono kuwi. Lah nek sikil tengah ngono apa, Pak? Tuh. Ki lambene elek iki. Lambene elek. Bahaya. Kuwi nek kukune barang arep melu. Bahaya. Intine pun cekap, Pak. Pun cekap. Nek mesti cukup ibu mawon, ampun nggodani sinten-sinten melih nggih. Ampun ngantos Ora entuk. kedadean ngoten lho, Pak. Iya, insyaallah aku ora arep nggodha wong wedok utawa sinden sapa wae. Ya, anggere ora kilaf lho ya. Tuh, kok mboten kilaf? Lho wong ora mesti imane saiki sosok Oh, kuat, nggih, sesuk nggih. ora kuat, sesuk salat sok mben ra salat. Kan biasa. Kita Nggih. saiki kaji sesuk korupsi. Iso ngono. Mula aku ora wani janji. Yen saiki aku janji ora arepe njaraki sapa-sapa. Ya ta. Wes, kek nembang. Ayo. Wes tau tak keren karo sinden bengi. Nduk, tak omongi bapakmu kalah di jero iki mau ya. Kalah dhek ya. Makasih ya, Umi. Sing jero sapa? Aku karo Umi no. Heeh, mesti aku kalah ketek wong loro suarane kaya wong papat kok iki ora.